jelamen sepirene wong. Pemaine wong arek ngomongin dadak koprol. Saya suwe remuk kabeh awakku. Aku teko. Bajingan keket wong ae. Kowe iki nyapa ning kene? Aku ki arek ngarit. Ayo budal. Wis, ayo. Jaka tingkir ngombe saleh. Halo, Peng. Lah kok diisi ae nggonku ngarit iki? Ayo ini gak jadi wong ae. Ngarit ra gelem ajak-ajak. Ngarit ada. Piye? Lo, dijak ngarit malah mantap-mantapan. Enak ngarit di batur ya. Syahdu. Mas. Enak deh Pak. Enak deh. Manjane. Kita jalan-jalan ke sawah lihat padi kita ya. Ayo, Mas. Awas hati-hati. Nenak duwe bojo setia, ngarit dibaturi. Jalan-jalan ning sawah ya dikancani, mancing meneh dipijet ya. Syahdu. Beb, tak carikan lauk buat makan malam nanti kita ya. Teng pedateng, mentul kena. Enak deh. Dek, istirahat ning kene sik ya. Ayah capek. Wah, suwun ya, Dek. Wis menemani kesehariane ayah. Mas. Ayah tak istirahat sik ya. Loh, neng di ki mau bojoku. Kok ora nek tiba-tiba ki mau lho neng di. Beb. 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 Loh, apa kae kok obah-obah kae? Wis ora celeng. Jajal penane menonek celeng tenan. Kena dilawuh neh ki nggo. Loh. Tiba kok ngono to kowe iki, Beb. Mlayu, Lon. Odok.